Wong model kaya apa ae? Angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mang jek gelem semangat maca selawat. Insyaallah, wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah. Akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala ikhlasnya. Niki nek uang niku gelem maca selawat. Orang yang merdeka itu orang yang sanggup menghadapi hidup dengan lingkungannya, sudah sanggup hidup dengan kebersamaan lingkungannya, dengan keluarganya, dan hidupnya santai-santai saja, tenang-tenang saja, wayahe nyambut gawe nyambut gawe, wayahe ngibadah ngibadah. Lah ini orang yang merdeka. Tapi nek wong kuwi mang jek uripe dihantui rasa benci, dihantui rasa tidak terima dengan nikmat orang lain, dihantui rasa tidak puas terus dengan apa yang dimiliki dirinya. Lah ini secara otomatis wong niki terjajah. Aku yo pengin golek ridhone Gusti Allah, uripku ning dunya iki gedhi ridhone. Mosok aku urip kangelan pirang-pirang taun koyo ngene sanu-sanu Gusti Allah ora ridho karo keberadaanku ning dunya iki. Yen kudu mikir ngono kuwi. Piye ampreh ae dhewe iki diridhoni karo sing duwe dunya? Sing duwe dunya iki sapa? Gusti Allah. Wis to nyuwun sewu, jenengan semisal nunut ning omahe wong sing duwe omah kuwi mang lho ora ridho karo panjenengan. Enak no mboten? Arep nunut ning jeding bingung. Arep buka irik wedine diseneni. Bingung ora? Arep mlaku ning ngarepan kok wedi kena CCTV. Arep ongak-ongak kamar kok dikira arep perkosa. Wedi ya? Tapi nek sing duwe omah wis ridho, Pak, niki kula badhe tilar teng Surabaya, pun to jenengan teng mriki, los-losno. Enak-enakno jenengan sowan te mawon teng mriki, nika jedinge teng mriku mengkene luwe nika niki rotine teng mriku kulkase teng mriku. Nyaman to mboten jenengan? Lah, biasane yo cewek ora kok ngedeng-ngedeng adanya seseorang itu tidak nyaman di dunia ini bisa jadi karena kurangnya ridho Allah. Maka dari itu, nek pengen urip nyaman, carilah ridho Allah. Sekecil apapun kemungkinannya, jangan pernah menyerah untuk mencari ridho Allah. Wong model kaya apa ae? Angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mang jek gelem semangat maca selawat. Insyaallah, wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah. Akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala ikhlasnya. Niki nek wong niku gelem maca selawat. Wong model kaya apa ae? Angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mang jek gelem semangat maca selawat. Insyaallah, wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah. Akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala ikhlasnya. Niki nek uang niku gelem maca selawat. Uang model kaya apa ae? Angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mang jek gelem semangat maca selawat. Insyaallah, wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah. Akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala ikhlasnya. Niki nek uang niku gelem maca selawat. Uang model kaya apa ae? Angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mang jek gelem semangat maca selawat. Insyaallah, wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti
Allah akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala lainnya. Niki nek uang niku gelem maca selawat. Uang model kaya apa ae? Angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mangjek gelem semangat maca selawat. Insyaallah wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah, akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala ibadahnya. Niki nek uang niku gelem maca selawat. Uang model kaya apa ae? Angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mang jek gelem semangat maca selawat. Insyaallah wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah, akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala lainnya. Niki nek uang niku gelem maca selawat. Uang model kaya apa ae? Angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mang jek gelem semangat maca selawat. Insyaallah wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah, akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala lainnya. Niki nek uang niku gelem maca selawat. Uang model kaya apa ae? Angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mang jek gelem semangat maca selawat. Insyaallah wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah, akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala lainnya. Niki nek uang niku gelem maca selawat. Uang model kaya apa ae? Angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mang jek gelem semangat maca selawat. Insyaallah wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah, akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala lainnya. Niki nek uang niku gelem maca selawat. Uang model kaya apa ae? Angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mang jek gelem semangat maca selawat. Insyaallah wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah, akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala lainnya. Niki nek uang niku gelem maca selawat. Uang model kaya apa ae? Angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mang jek gelem semangat maca selawat. Insyaallah wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah, akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala lainnya. Niki nek uang niku gelem maca selawat. Uang model kaya apa ae? Angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mang jek gelem semangat maca selawat. Insyaallah wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah, akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala lainnya. Niki nek uang niku gelem maca selawat. Uang model kaya apa ae?
angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mancik gelem semangat maca selawat. Insya Allah wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah, akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala ibadahnya. Iki nek uang niku gelem maca selawat. Uang model kaya apa ae angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mancik gelem semangat maca selawat. Insya Allah wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah, akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala ibadahnya. Niki nek uang niku gelem maca selawat. Uang model kaya apa ae angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mancik gelem semangat maca selawat. Insya Allah wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah, akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala ibadahnya. Iki nek uang niku gelem maca selawat. Uang model kaya apa ae angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mancik gelem semangat maca selawat. Insya Allah wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah, akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala ibadahnya. Iki nek uang niku gelem maca selawat. Uang model kaya apa ae angger kok gelem istiqomah maca selawat. Dirinya sudah buruk, dirinya sudah ternodai segala macam kemaksiatan atau apapun, tapi kok wong kuwi mancik gelem semangat maca selawat. Insya Allah wong kuwi panggah diwelasi kalian Gusti Allah, akan dibukakan pintu tobat, dibukakan pintu rahmat, maghfirah dan segala ibadahnya. Niki nek uang niku gelem maca selawat. Bareng loh.